Entek. Corona-corona ngene kira kok demo redino. Ana ibat nyamuk masuk yo tak pangan. Yo yo. Apes. Kok 2000. Ora apa iki 2000. Pengen iki lho apa? Gue butuh rokok kok. Buka-buka ada duit wae. Ket esuk ora ngono wong jajan wayah corona-corona ngene iki. Eh tuku rokok kok. Lah mbok kerja. Besok kerja. Bisa tuku rokok aja aman duwe ibu terus mau obok-obok wae. Aja. Ya. Kurang kok. Bismillahirrahmanirrahim. Kumpul kene. Wis padha 2000. Kok apa ya? Duit rada sikit kok mainnya cepat. Duh melayu morodin dong yang gitu. Oh ya ampun. Corona-corona ini warung sepi ya. Nyorong yang ini terus. Eh, man, man, wey, man. Terus, bukan ragumu. Sepi apa ya di jalur diri? Wis tak peranane daripada dia kok. Diri korek mana awake, Man? Rokok ndi? Rokok. Bos, kudai lu mesti tak ilang. Jakarta ra di rokok gudang suki. Lagi. Ya ojo bos tak rokok mau bodoni kuwi nggo dunia aku kowe. Rokok kono. Lah ku wis ora usah rem bungkus e pek. Ono apa bos ndang aku bos. Aku tak perlu apa. Sesel istirahat. Cetik-cetik. Cetik. Kayaran ora. Wis sak dadi anak kowe sangat dicetik jare dadi anak buahku. Wes, mengguri kene lo. Bejeti kene mung gak mengguri kene lo. Aku bejeti. Banter, bantra. Sebantra. Kayak iki lho, Bos. Tonggo Bu. Karno togel duwe wong iki, Bos. Lah, kok iki duwe wong lah apa? Kan lur bejeti sing banter. Eh, Man, eh. Ini jadi kartan lora. Iya itu total gel super keras lu ya kata ngomong keseleng. Iya mas. Solusi. Pak. Iya. Jajal. Corona ini lagi rati dua. Pasar total yo. Terus kan Eman. Ya ya ya. Saya apa sih bisa nanti kuangnya. Apa? Saja nih jalur pitek. Apa pitek toh? Pitek satana. Juga ampang aku sayo. Aku di pitek. Salah aja pitek. Ini sing rupane ireng iki wong. Iya. Kuwi dhuwit ora. Kuwi yo angel. Ayo. Wis gampang, emel aku. Gampang piye? Aku di kuwi samel untuk kocoran untuk 10 juta. Yo. Tenan ora? Yo iki. Wis ayo. Wis. Aku dite. Iki ae tepak iki wis. Dite. Senae. Pitek iki mah bos iki. Wis saya pitek iki lah, ora apa-apa kok. Lah terus anak-anake? Wis saya gampang aku dide. Aku pitek iki lah ora apa-apa, penting entuk dhuwit. Wis tak ngandel aku. Pitek cemane malah pitek kampung. Anake ora ono kok pitek-pitek tok iki. Mandi ta ora iki sajene? Iki nurut idin iki gendeng susu. Eh, iki lho Man. Sakana. Ya wis. Iki urung iki jendok iki. Wes santun to. Sepertinya kan saprana eh. Iya tapi urung netes. Ora apa-apa. Sak ngatot tak untuk. Naga mandi sajene. Wes santun. Iki lho. Lah iki piye carane? Mane kan iku. Ayo dong, motor starter. Man, menurut pemusim gini opera kamu sabatang bensin lan duwe nemen kok iki. Lah juga motorku. Lah ini. Ya. Man, dong ayo kita ngedua. Ya. Wah, kalau gede kok. Bidoknya cekelin, bidoknya. Ayo.
mandek apa bos? Dum. Apa? Wes tak bener gur ini. Bak motor kok kono malahan. Sik. Iki enggak doi sik. Cekli. Eh. Cekli iki lho. Mugo apa, bos? Wes rasa ngomong. Wah, tepak loro. Ya buka apa? Jare pitik cemani yo sing enak wes no. Dagel berarti mau bungkus plastik kira yo sekali-sekali bodohnya setan ojo awak deh jerumusnya setan terus ngene orang-orang ngerti sumur kamu orang-orang ngerti ngene uwes lagi dok ya iya lagi gunanya plastik kira ngapain iya yos anggap aja kita cuman ini anaknya urung netes ngurak uwes uwes kok ngomongin ngono tapi tenang ya man tuh kirang juta tenang konco pula gini anak di jodoh tempatnya tak kono lo daerah sumur Kramat untuk pirang juta 10 juta cas pelang berarti ya cas pelang nanti ambil ngerong tapi bang ini kita ngepetek yuk lara enak wes ini orang-orang ketorong ini ki enak bah ini petek cemani bah gawak no petek satu-satunya ini gini buku Prakat bawa. Bukan lagi satu tu sabak ubah boleh lah bos. Yang channel. Sendok bukan mak. Ngocah. Iki tak gowone, kita mulai. Ngocah. Ayo ayo ayo. Iki lu. Tak biar ambil tekan dhewe. Sudah mulai. Ya, bos. Ini kemudian begini, man. Sekarang ni. Lo, ikut siapa? Dari karuman, preman gendeng. Ia apa ibu? Bah, si aku bah kesini. Ini bah, jauh nomor. Eh, preman gendeng apa jauh nomor? Kak Budonale, salahnya duitku dijipok. Assalamualaikum, Mbah. Assalamualaikum. Ya aku ketemu, Mbah. Man. Iya, Le. Suarane pas pas apa? Duit ora kene lho. Yo, Mbah. Krone Mbah ganggu jenengan. Yo aku njaluk nomere, Mbah. Ben dicu akeh, Mbah. Ya aku gowo pitik cemani sak peranak, Mbah. Ki, tapi iki pitike ngendok, Mbah, urung netes iki. Tak kawakan ngendok wae. Wah, ini aku jaluk dulu ngomong pelukak pelukuk. Terus bah. Ngomong gue. Assalamualaikum bah. Turunin bah ganggu jenengan. Iya bah. Iya aku bah. Dir, taruh putumu man. Sengojur ini bah, cengsoan kali jenengan. Iya biasanya tak gawak no senenganmu bah. Kita cemani, sak prana, tapi sepuluhnya bah. Kita bisa ngendok bah, wong iki wargane larang, tak gawak no anaknya papat. Gue jaluk nomor taharap ngopor. Ya sak ora-orane duwe apa rokok. Apa sak duwemu tinggal kabeh? Wis man, kosong copot tapi man. Iki. Udah, tapi aku ya. Yo, duit telung. Nomornya sing apik bah yo. Nomornya metune piro bah? 37 34 Tite nono iku. Ngerti man yo nomere apa yo? Oh, gak asing wis apa. Yo Mbah. Yo suwun Mbah nggih. Suwun. Ketang,
sing. Aku iki entuk HP loro, entuk dhuwit, entuk pitik, preman gendeng. Loh. Iki bener apa ora iki nomere? 01 56 37 34. Ceritane yo bebek sakit perut ora malah untung malah sebek berturut-turut iki. Yang go live ora iki nomer. Mengecewakan bos iki. Wes. Wur. Total gel. Coba sih, baru ngonong rum gue ceng-ceng, gel man, man ngaget-ngaget uang gue di 10 juta enak bos yeay nerah, udah jespleng kok sampai kertas duit, diorang kertas sih. Iki man sing metu. Iya, tenanan lho kowe. Tenan iku kok bandare mau tak jipitikku wis ilang kok malah metu niki, man, man. Arep bodoni setan malah dibodoni, man, man. Ya Allah, sampe ku silang. Pitikku dicitakeno malah katok, man, man. Ya Allah, ada. Sampe ku ilang piye iki? Lepas. Iya, saya kira hilang. Nomor, nomor sembuh tambah itu kode nomor berapa, bos yo? Ya Allah, foto di setan deh, ada. Foto di setan, ini foto di, ya Allah.